mestine pantese padha angrung kepica laku terma bekti sukamne rusa bangsa kecinta tunggal setia wong sanegara sik ya no nganti limbuke pedhot dijemono limbukne dit ya kanggo ngendhoni swasana kang kenceng ngregengi kahanan ben gayeng yo adik-adik rada anu semingkir sik ngono sinden-sinden ben ngerol dhisik kanggo mukadimah ana ing season limbukan. Lah iya. Lagune ninggal katresnan. Lah iya. Maturi jumeneng kabeh Dek Bedirsia, Mbak Enggar, Dek Sinta, Mbak Pesek. Ya. Araben kanggo ngregangake kahanan ing Srampang Maja. Lah iya. Monggo, dadekke ninggal katresnan, dadekke. Ya yuk.
tarik. Jelali pamelingku kemana kemas janji-janjimu aku tansah setia kandhani So nganti saelengku. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nok piye? Leren sawetara ya nok ngono ya Mak. Merga yen ngongso kuwi dadine ora apik, dadine ora becik ngono. Wis ya. Dikendhoni dhisik rasane. Ya. Anakku limbuk sing ayu dhewe piye yung piye nimbale marang aku. Angka sepisan ora lali ngunjukake puja kang sarta puji syukur kang jero ya Nok ngono Mak. Iya. Kunjuk marang Gusti kang murbeng jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh ngono wae. Iya. Apa sababe kok biyung matur ngono? Sababe awake dhewe isih pinaringan ya kuwi kenikmataning pangeran kang jagat tanpa timbang, wujude kesehatan. Oh ngono. Oh iya. Becik kesehatan lahir uga becik kesehatan batin. Mokal nok mokal. Tanpa nikmating pangeran, aku lan kowe ya bisa kumpul ana ing kene, seneng-seneng bareng, melekan bareng ana papan kene. Oh ngono ya Mak. Iya. Iya, Iki kajate apa? Acarane apa? Iki ngene Nok. Sakjane inti sari acarane iki wis ginelar suwe, ngono. Udakara 2 taun utawa nek ora kleru 3 taun kepungkur. Ayo. Ning lagi gelar di ropian-ropian, gelar hiburan, gelar kelir gantung gong. Oh iya. Nyenengake marang para warga masyarakat lagi kasembadan bengi iki. Oh ngono. Ayo. Dadi iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu wis lumaku. Oh, ngono. Iya. Ora ning ngono. Piye, Nduk? Aku bakal takon karo Biyung. Takon babakan apa? Iki jane larah-larahi kepiye, sejarahe kok kepiye? Kok aku Kang Sarta Biyung bisa sowan marak mangarsa mapan ana ing kene. Ngene ya, Nok, piye? Pada intinya aja awake dhewe sowan sak kanca ana ing Bapak Sumarwah Kang sarta Ibu Suyati. Lah iya ana ing Serampang Maja Nampu. Iki kajate ora ana liya ya kuwi ngestreni, ya kuwi ikut mengapresiasi, ndongake, nirakati ya anggone Mas Anjar. Oh ya Kang Mas awake dhewe. Putrane Bapak Sumarwah Kang sarta Ibu Suyati anggone Palakrama. Oh ngono. Palakrama. Pikantuk sapa? Pikantuk Mbak Yune awake dhewe ya kuwi Mbak Dwi Puji Lestari. Oh, Mbak Dwi Puji Lestari. Iya. Ya kuwi saka putri Bapak Mardimin almarhum. Iya. Kang sarta Ibu Lasmi. Oh ngono Mak. Dadi gelar-gelir gantung gong wayangan ana ing kene kanthi acara pernikahane Mas Anjar kang wis kepara suwe kae ning lagi diadani iki. Nek nembusi yen ora kleru tahun 2019 2020. Lah iya, ning merga pada saat itu, keterak ya kuwi adanya pandemi COVID-19 corona, acarane ditunda utawa diundur. Oh ngono. Iya.
saiki bisa kaleksanan alhamdulillah lah ya mula ora ana eleke ora ana rugine awake dhewe ngaturke panuwun tenan kok nok ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang pepundhene awake dhewe Bapak Sumarwah Ibu Suyati Mas Anjar uga aku ngaturke panuwun dene aku sak rombongan wis pinercaya marak sowan ana ing kene. Lah iya, ana ing Serampang Maja. Pinercayan ketiban sampur paring nelipur marang para warga masyarakat dana rasa marang para warga masyarakat sekitar kang mapan ana ing Serampang Maja kene. Oh ngono. Lah iya. Iya Mak ya. Mula didongake nok. Didongake pinanganten kekalih Masku Mas Anjar. Ayo. Kang sarta Mbak Dwi Puji Lestari. Anggone mbangun Bale Wisma dadiya keluarga sing atut runtut ora runtungan. Ayo. Pindha pimilan mintuna. Satemah dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah dapat mewujudkan baiti janati rumahku adalah surgaku. Amin. Satemah bisa dadi keluarga sing rukun. Satemah ing tembe mburine bisa pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma ya kuwi wujuding putra. Oh ngono ya Mak. Didongake muga-muga enggal entuk momongan. Amin. Sak rampunge sak pundhate awake dhewe sowan ana ing kene sak kanca ngalap berkahe para warga masyarakat Serampang Maja. Muga-muga pinaringan momongan utawa putra ya sing soleh utawa solekah. Lah iya luar biasa. Ewadene mau sore sadurunge acara wayangan. Lah iya. Senadyan mau sore aku munggah panggung isih klenengan, mau isih udan ning alhamdulillah pinaringan tingkas, pinaringan terang. Amin ya rabbal alamin. Pancen ya sing disuwun kuwi, wong ya tontonan ki wajibe ditonton. Senadyan to udan kuwi lambange rejeki ning awake dhewe menghargai. Nek nyiapke kan ya wis uba rampene kan ya wis dhewe kan ya merasakan bot repote panitia sing do nyepake Pak Marwah, Ibu Suyati, Mas Anjar. Lah iya. Dadi nek acarane terang iki piyayine ya marem. Lah iya. Iya Mak. Ora apa-apa. Lah iya. Mau sore wis kupat luar. Tegese nadare ya kuwi pernikahan wis dibayar tuntas. Lah iya. Wis sah. Oh ngono. Iya. Dadi wis nadare wis sah anggone wayangan disekseni karo para warga masyarakat. Tangga teparo kang mapan ning Serampang Maja mau kupat luar kang dadi wujude. Alhamdulillah. Iki ngiras-ngirus ngluru-ngluru gawe dasare apa watone apa. Ayo nono. Awake dhewe kae rikala semono mbuh taun pira aku ya lali lepya. Awake dhewe ya tau sowan marak mangarsana ing wilayah Serampang Maja dan sekitarnya. Lah iya, nalikane awake dhewe yen ora kleru isih SMA biyen. Isih SMA. Nganti saiki awake dhewe kuliah meh lulus. Lagi isih diparingi awit saka ridaning Gusti, isih diparingi kelodhangan wektu karo Gusti Allah, nyambung tali silaturahmi, nyambung paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing Serampang Maja, khususon keluarga besar Bapak Sumarwah kang sarta Ibu Suyati. Oh, ngono. Iya, luar biasa. Jare Kanjeng Nabi sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, ngraketake rasa paseduluran bakal dijembarke rezekine, bakal didawake umure. Allahumma amin. Wah, luar biasa. Bangun Bale Wisma. Jenenge wong ki yen wis rabi, lah iya, kuwi kudu kuat, kudu bakoh njaba jerone. Wah, ngono.
Dadi nek rung siap secara materi dan siap secara mental aja wani rabi. Lah iya. Ngono, heeh. Iya, heeh. Heeh. Apa ana resepe? Piye? Apa ana resepe wong iki Mar. Wah. Wah. Apa? Sumarwah. Gitu Kleru loh. pisan potong 75 kowe. Enggak. Ngabayaran garek sakmono dipotong sakmono. Ya iya. Tambel. Habis no. Ya iya. Ben prudul ya. Ben. Mulai Maka mulai biasa nikan. nyaman. Napa riyen? Napa riyen monggo Dik niken dipilih. Alus-alusan riyen mawon nggih, Mas. Oke no. Alus-alusan. Apa? Gelepung. Lho. Pelok limo. Alus-alusane tembange iki lho. Oh, Pelok tembang. limo, Pak. Oke. Damel bawang nggih? Nggih no ben dipamerni suarane Kak. Piye pelok pira? Pelok 5. Engko rantek. Duh. Hah? Kok iso rantai iki lho piye? Lah siji-siji no lho. Kuwi larase gamelan no. Oh nggih. Mandang lima tanah bisa nyelai pria bagus. Elok. Wis ayu suarane apik. Bejane sing duwe. Iya, Kang Mas. Sapa sik guru vokale? Awakmu. Lho, takono kene lho. Lho. Tak kira kowe sing Ora. latih vokal. Ora ngerti kok. Mong aton ning netra mong tak tunggu wangsu Anu Mas Akbar, Kados pundi? bawa mawon nek mboten enten peragaan asmara niku ya wagu. Nggih no, harus divisualisasikan. Iya no ta. Diajeng diken salindri. Ayo. nggih kacang suara. Mas. Lho. Aku kacang Garuda. Kacang atom. Kakang Mas kok kacang Mas. Suara isa lega mega ngapa gak ngerti ta? Syukur mergo apa Mas? Mergo wis dahar ke mau si rodok pedes ke Mas. Apa kuwi? Karene, rawone luar biasa. Sing masak kene iki wong 6. Sopo kuwi kaya Piye to? Kaya roh. Lho, Pak Sumarwa iki ngundang wong masak tok 6. Sopo? Gaminem karo laminem. Ngawur iki ngawur. Omong daerah kene biasane ngono to. Nggih ta, Bu? Laras. Kowe kok ngerti, Mas? Piye to awake dhewe? Kuwi ketoke omahe Bojonegoro ning atine Seraman Mojo. Atiku nang kene wong kowe ngerti sing wong paling sregep niki. Sing sregep sapa wong kene? Lamirah. Sah-isah. Piring wis resik ketok nganggur diisai neh. Kowe kok apal men to? Apal golek duit to. Dilajengaken malih diajeng. Musra. Walasa meringwak ingsun Lho. Piye ki? Among sira dadya Pegel ora anakno tak genteni kok. Piye awakmu ya pengen? Yo, Ya tak yo jenenge Ben Adil kuwi yo pasangane dhewe-dhewe. Ah. Aku karo Dek Niken. Heeh. Sampeyan tak geleno nyuwun sewu Lah kan Bu, amit Bu. Lah kene kadung Matur jumeneng sekedap nggih. Mboten napa-napa jumeneng mawon, mboten napa-napa. Monggo Bu, monggo. Dok. Amit. apik lagi malah luwes semloh hae.
Malah luwih semlohai. Apik. Apik. Malah luwih berbodi. Aku perasaan kok gak enak. Aku iki ae lho, Do, tak tambah 150. Ra iso jenenge gak enak keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia no. Yo siji-siji, kowe siji aku siji. Monggo Bu, klaturi jemeneng Bu. Mboten kersa. Oh, setunggale jenengan. Ki sinden kok lungguh terus iki kok gak pegelen. Lah iki terah nangkap sendal lempok-lempok kok. Sinden lepok-lepok. Monggo, anu jenengan. Nah, niki lho tak golekno sing mantap jiwa ragamu. Wah, iya masuk. Ki cara nggon kono jackpot. Jackpot ae kok. Ndang, ha lho. Tenan iki. Ya, ya. Kamu apa? Iki apa? Mbak, sampean nek ketingali gigu idoni ya, Mbak ya. Kok idone piye? Lah kowe ora nek gagah wibawane kok. Serati ngriki, Mbak. Nah. Lah bojone sing ngendang Oh, kowe. anu. Moga balik malih mboten apa-apa. Moga. Moga. Ah. Moga, Mbak, ngriki Mbak, pinara. Pinara. Moga pinara. Sing liyane Jasa, sing liyane. Sing tasik legan nggih. Heeh. Sing legan. Sik wis tak Sapa ya iki? tak golek dhewe to. Oh, tak monggo golek dhewe. Ayo, Mbah, kene, Mbah. Kok iso malah golek sing kono ki piye to? Kono aman ngono lho. Lha iki lho sinden ki ana sing legan setunggal. Iki lho sing nomor 2 kok Sing nomor kalih. Desa. Walah lek. Sing ndi? Ya monggo anu ngadeg, Mbak, nyuwun Ini iki? sewu, nggih. Kasinta. Dek. Oke. Gua lagi wenting mat iki. Eh? Wenting no. Ending piye to? Tipis. Monggo diajeng. Iki lho njaluk di anu dijemput pakai tangan. Gak kulino ya. Gak kulino piye? Ya kan kemesraan ngono Oh, iya. loh. Moga, Mbak. Sik to iki enek bojone ora kok. Enten iki. Bojone Balik sinten? mau, balik. Nggih. Sik toh nyawa. Wis enak sing beduk kowe diantem beduk sak gong Cinane lho kowe. Lah nggih, pun mboten. Mas Akbar kok nggawa kok sing wis bergandeng. Lah iya, Loh, aku sik gorong enek loh. Lah iki ya wis Aku arek sik iki wis. jomblo loh. Oh, iki. Ah. Ah. Ayo, Dek, sini, Dek. Nah, iki cara mono cawe dono sing urung Jawa. Nah, ngono nah iki aman Wis ngono. dak kayak pelajaran. Pelajaran. Iki lho digomel dipliliki sing demung. Bongko kowe ah. Modar kowe. Moga balik, Mas. Sing demung sing mudeng. Ngadeg kok, Bra. Ngadeg kok. Ngadeg Mas. Pun balik mawon, pun Mas. Pun gak usah digedhe-gedhene Mas. Sing ngadeg Mas. Ngadeg kok, Bra. Bra ngadeg kok. Mas. Mas ki opo to Mas? Langsung Mas. Ojo. Piye to kok beres bongko no kancane kok. Kene ndang terusno Mas. Ya wis kowe tak gene. Kok Aku gak adil usah. wis ra apa-apa wis ra apa-apa. Alah engko. Ora wis. Engko nesu. Ora. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Sampean gelem ya mbek aku? Heeh, goblok ya ora. Seneng mbek aku? Yo piye kok? Tenanan. Yo tenan to kok. Sampean cinta mbek aku? Cinta no. Pel kok gak i? Lho lah ya. Kono gak i. Met, Piye to? wong lanang iki kalah rupa meneng dupo. Dupo. Piye? Kowe kudu kentel wibawa. Yo. Tunjukkan kelakianmu. Kentel Met. Yo. Piye ki? Yo termaju. Alah lu. So. Kalamun Tangane cekeli. Iya yo ki lho. Aki aku nyekel. Monggo Pak Ding, kang kersane kethek. Tumbas keng pundi wau? Oh niki wonten pasar. Niki Mas. jenis napa to? Niki jenis pobie. Gak persilangan. Ngene, aku ditrik. Ben kowe ra diang kethek, tangane cekeli neh. Gue tuh nyenok neh kaya kethek neh. Ben ra iso kok gak iso ki tak kali wis tak cekeli. Ngene. Oke. Ayo. Rasa kethek-kethekan ta. Kecepet wis do. Aduh. Wis. Aduh, bar mampu basin-basin meletos iki jan. Wis. Wis to tak golekno nang pasar Rejoso. Kuwi apa? Wakih barang ngono kuwi. Engko ra imbang. Wis. Ora saiki wis sedahi wis mepet sing penak wis. Lanjut. Kene wis Gandeng ayem. Mbak gandeng. Wah pantes ya ngene iki ya. Heeh. Kayak Dewi ambek apa?
Dewi Sri Kandi, sing lanang Sri Bombok, berarti pantes. Ora apa-apa, Sri Bambang ngendhek. Ken, Mbak Niken. Nggih, Kang Mas. Badhe teng pundi? Niki badhe nganu nyangkeng kiri teng anu teng pasar. Oh. Cek nggawa kiri. Nggih. Mbok asu kok, Mas. Tuwek kok. Wis tuwek ya asu. Makasih lho, Dik. Sama-sama loh. Kene wong tuwek dindo asu. Ngadepi wong wedok iku kudu halus, ora kena Kowe- kekasaran. Gak, kok elek-elek entar nak sopan aku ki. Kelajengaken melih diajeng. Iya. Endi nek kala jengking? Kalajengaken. Iyalah tak. Kalau jengking ngentut bathukmu kuwi. Sinipta kangku wasa Oke. Didawahne napa, Dik? Lewong nggih, Mas. Oke. Ya, Eko. Yuk, lewong. Suwenganku ngatini liwang ning atiku antok sampi katya ati sawit senatian nabata
mati. Dek Niken duduk dulu nanti Oh, lagi. siap. Oh, nanti lagi. Benar. Lanjut Mbak Sri Wahyuni pesek. Oh. Nah, sinden-sinden tanjake ya. Oh, nggih, monggo, Mas. Yuk, jemeneng disepoti. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Heeh. Nggih. Nah, iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asine apa nyapa kono orang itu Nggih. kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih. Aku yo do. Nggih, Do udah. pesek. Aduh. Oh, dah. Ya, padha pesek Jenengan kok. sinten? Kula blek, Apa kuwi? blek petek. Nggih, blok Blok ketek. petek gitu. Heeh. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih, ana podang kuning, salat badar, gubuk asmara, langgam ali-ali, nggo selamat mengko. Ali-ali mawon nggih Mas. Ali-ali oke. Nggih. Selindro. Kok Nah, gak nyuwun sewu, gak Bidal. mundak-mundak mbok ake-ake. Buatan gadah. Gadahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan wong Nggih. wedok. Nyuwun Terus, sewu Mas. Mbak Sri. Di Nggih. dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wah, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Masyaallah. Mau diliwati awake dhewe, Mat. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Niku Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko jenengan. Nggih, kula wau medal Bagor. Oh. Nggih. Nggih. Kowe mah ngerti to dalane Oh, Bagor? ya ora turu aku. Kakek turu kok. Ruwok bangga. Monggo diajar. Yuk ali-ali langsung bae. Oke, buka celuk ya yuk, Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku pamrihe aja lali marang aku nadyan kula boten melu Unjuk dumateng Bapak Sumarawah sekeluarga. lingono laladenku Mugi-mugi saged dados jampi sayang. Oke, ali-ali ya. lamun ambane salaka emane amung tansah demen tuwa niki kancana besihe tansah manggiha raharja yen kanthi ilang mripate jarene nama iru beda yen kanthi tiga wong seje besuke wis mangsa kejawan. Lanjut.